Halo, Mbak, kepengen disenengi wong lanang? Ojo banding-banding no bojomu. Aku guru mas, muridku akeh. Akhirnya dibanding no kae. Wong lanang sing koyok ngeten iki, urung wayahe metuah nih lu wis njirap. Oh kadang-kadang wong wedok ora. Karo bojone ora dandan nang pasar jam 7 sampai jam 9 lagi budal. Mulai rai dodo bokong dingiloni kabeh. Wong iku nek kapan wong wedok iku nek kapan disenengi wong lanang. Masa Allah uwireng ya digunggung-gunggung. Rana wong manis dik kejaba sampean. Padahal manis karo cate salon podo. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kula tak ngejak ndonga sik kali pengantene nggih. Ngate kali-kali ini Mbak. Ngeten nggih, Kanjeng Nabi dawuh, ndi-ndi nek kapan ana wong rabi utawa tuku hayawan iku mbumbonane kongkon nyekel plek. Gitu. Terus ditungani Allahumma inni as'aluka min khairiya wa khairi ma jabal ta'ali. Nek ana wong wedok anyar-anyaran dadi penganten kok didungani iki insyaallah ora bakal cerewet sak lawase. Dungani ya Mas. Ayo. Derek kula diplek nambu. Adep mriki, Pak. Plek sing tengen tekek bunda, sing kiwa. Wong derek kula. Bismillahirrahmanirrahim. Allahumma inni as'aluka min khairiha wa khairi ma jabal ta'alaih wa a'udhu bika min syarriha wa syarrima jabal ta'alaih. Ya Allah ya Rabbal Alamin. Sambun ini sesuk cerewet berarti kurang mantep. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillah wassalatu wassalamu ala rasulillah wa ala alihi wa ashabi wa man wala la hawla wa la quwata illa billah. Amma ba'du. Niki pengantin kekali niki ketinggalin pun dewasa kali-kali ini. Sing lanang nggih koyok potongan profesor. Sing istri guru. Guru napa Pak Zaki? Kimia. Ha. Iku bareng cair iso dadi padat yo ngene iki. Sebab kimia kan senengane ngrubah-ngrubah. Para bapak sedaya ingkang kula mulyakaken, kula nggih mboten kata-kata tak pesen sing lanang ya Mas ya. Dadi wong iku wong lanang iku aja metenteng, metenteng, metantang. Wis basa Jawa wae. Aja metenteng, metenteng, metantang. Metenteng iku maknane apa-apa iku aja nemeni aja wis biasa-biasa. Nyambut gawe aja sampai lali waktu. Biasa-biasa. Ojo lali ibadah, ojo lali Gusti Allah. Engko nak kepengin sugih saking metentenge sampai lali halal haram wis dipakpek wae. Ngene ya Mas ya. Nangani wong wedok yang ngono Mas, ojo nemen-nemen metentenge. Wis santai wae. Wong wedok iku didadekno sangka iga wekas niku nggih to, kaku. Nek sampean metenteng ya cuklek. Ayo dilus sing apik. Ana wong wedok diceluk, "Dik, Ifa kok mau meneng ae?" Pasti ana sing kongslet iku. Biasane wong wedok iku kongslete nduwe dhuwit. Biasane celuk, "Dik, ora didian, jare napasar. Cek napasar cek nang dilapo kok ngurusi. Iku lho nek sak ana dhuwit 5 juta nang digawa. Nah nek endi ya ngono?" Dadi aja kesusu ya kan. Metenteng maknane aja rumangsa luwih apik. Wong rumah tangga iku nek kapan rumangsa luwih apik dibenci karo Gusti Allah. Sa apik-apike wong nek rumangsa apik elek mungguhe Gusti. Sa elek-eleke wong nek rumangsa elek apik mungguhe Gusti.
Uang iku nek rumangsa elek, rumangsa kurang ditulung karo Gusti. Uang iku nek kapan rumangsa apik akhire ngremeno liyane. Nek ngremeno liyane nek ana apa-apa diserahno karo Gusti Allah ora ditulung. Sampeyan nek kepengin lebih tulungi Allah to. Ah, aja rumangsa dadi wong sing hebat ngono. Mulane engko bengi nek kapan ati turu tangane sing wedok dicekel, matur suwun Dik, Gusti Allah kok ngirimno jodho koyo sampeyan ngene apike. Ngono ya. Aja muni, Dik, jane sing antri aku wake mbok kok le sampeyan. Wong wedok diomongi ngono ya langsung meneng ayo Kak, menjen aku elek. Aku ayu pinter lapo le rupamu ngono iki. Ayo muring, muring ngono ya Mas. Bon, kula terusno, aja metontong. Metontong iku apa-apa mau bebei dhewe. Ya. Urusan rumah tangga iku sak keluarga iku penting kabeh. Wong gawe rumah tangga iku kal bunyanil wahid koyok bangunan siji sing yasuddu ba'dukum ba'dhon. Saling menguatkan. Omah iku nang aku penting dhewe-dhewe ra dadi omah. Jari pandasi omah iku sing penting iku aku pandasi abot. Jari cagak ora ono aku ya ora ngadeg. Jari gebyoke ora ono aku ya moblong-moblong. Jari gendeng rano aku ya kudanan. Jari usuke nah rano aku ya nglerek. Jari pakune masih aku cilik iki ya penting. Artine dalam rumah tangga iku ora ono sing kuwe penting dhewe, kabeh padha pentinge. Ana wong lanang nang ngomong ngene iki rumah tangga rano aku no bejat kabeh. Nah jajalnya ditinggal mati wong wedok rumulan ngono wae. Baru sebulan nak ngono wisan. Nggih to? Wong kula niki bojo kula tepak gerah ngoten niku nang ngomong bah, umpamane kula sedo ngono ya sampean ya ora biya ya. Ngenteni sampean ya kesuwen no. Ora iso wong lanang ngurus rumah tangga. Nggih to? Mulane Sayyidina Umar nggih to garwane cerewet iku ora tau bales belas. Sebabe napa? Rumangsa penggaweane Sayyidina Umar akeh sing dilakoni karo garwane. Mulane wong wedok niku penting. Nek kapan wong lanang duweni pengertian nek wong wedok iku penting, ora ana wong lanang remehna wong wedok. Ngoten lho. Akhire napa? Damel dawuhe Gusti Kanjeng Nabi sallallahu alaihi wasallam, akmalul mukminin imanan aksanuhum khuluqa. Api-apike wong mukmin iku wong sing akhlake apik. Akhlake apik niku napa? Akhlake apik niku nek diapiki ya apik, nek dieleki ya tetep api, iku jenenge akhlak api, Mas. Allah Subhanahu wa taala ngekeki garwa jenengan, iku sifate ya macam-macam. Kadang wa asa antakrau syai'a wa huwa khairul lakum. Kadang-kadang sifate bojomu iku ramuk senengi, tapi justru apik mung gue Gusti Allah. Allah Subhanahu wa taala maringi sampean bojo sing nyuwenengno ati terus iso. Tapi kok kadang-kadang ana wong lanang ganteng gede dhuwur duwike akeh bojone meketekno wong ya ana. Lan opo kok ngoten? Sebab wong iku nek ngaku apik iku ya diuji dhisik. Ana wong akhlake wis apik, apik temen apa ora diuji karo Gusti Allah, ngoten lho. Diuji karo Allah, jajal tak kirimane bojo welek apik ta ora isekan. Nek apik jare Gusti Allah iya. Wis tak kirimi kaya ngono eleke ya isih tetep api. Sebab napa? Wong elek iku nek diapiki apik, nek dieleki modal eleke. Ngoten lho. Mulane api-apike wong, sempurna-sempurnane wong jari Kanjeng Nabi aksanuhum khuluqa. Ten jane kitab Riyadhus Shalihin iki kan dipenerangaken. Sok mbeno akhirat wong sing parek karo Kanjeng Nabi ku sapa? Wong sing akhlake apik. Lah akhlake apik niku terus pundi ya niku wau. Diapi iya tetap api, dielek iya tambah ngapi i, ngoten lho. Dening bojomu kok dikirimi tepak rapi, iku Gusti Allah kepengin muji sampean temen apa ora api niki. Nggih to? Mulane kadang-kadang sampean ningali wong dodol bak nang jero kampung ngono kae tabrak-tabrakno, jebrak jebrak, iku ora wong gendeng. Tapi wong kepengin ngudono bak iki lho, apik temen, tak tatap-tatapno ora pecah. Lah Gusti Allah yang ngono iki lho ya to judi iki apik temen, tak tatapno karo bojone ra karu-karuan ya tetep api, ngono lho ya Mas ya.
Dadi masyarakat iki ngerti, wong kok kaya ngono apike ya, wong bojone kaya ngono kok isih tetep sayange ra karu-karuan. Lho wong sing kaya ngeten iki lho, sok ben pawar karo Gusti Kanjeng Nabi. Kepengin parek to? Nah, mulane aja rumangsa luwe penting dhewe, sak keluarga iku padha pentinge. Terus Kanjeng Nabi sallallahu alaihi wasallam dawuh meneh, khairukum khairukum. Gitu? Wa ana khairukum li ahli. Gitu? Api-api awakmu iku sapa? Wong sing paling apik nang keluargane. Kadang-kadang ora, nang kanca-kancane apik, lowo man rokok dibosi, mangan dibosi. Lho kadang-kadang karo bojone marunge perhitungan kok. Gitu? Bojone ngudono no, online ngene iki lho. Mas Dek wis akeh ngudang-udono. Iman. Kanjeng Nabi sallallahu alaihi wasallam dawuh ngene, Mas. Sedekah bisa bilillah. Merdekakno budak. Sedekah nang wong miskin. Sedekah nang bojo. Papat iki ndi sing paling gedhe ganjarane? Ternyata Kanjeng Nabi dawuh sing paling gedhe ganjarane sedekah nang bojo. Lho manang kanca tapi medhit nang bojo elek, Mas. Sing loman ya. Wong wedok kok wani karo wong lanang, jare Kanjeng Nabi, ora termasuk umatku. Lah wong wedok iku biasa wani wong lanang, sebab wong lanang ora sayang karo wong wedok. Lho ngene apa mboten? Ya ana sing dibojo kaya ngene. Aku ora patek nguasi sampean ya wis wong aku nuturi panten loro iki ya. Anak saya anyar ngono rapopo rati tuturis umben ni suwe ngono gulu terus dieling-eling. Ni anyar masa Allah orang no, wong golek ganjaran tapi seneng kecoba penganten. Roto-roto wong golek ganjaran nak abot lagi. Rano wong golek ganjaran nang seneng gulu kecoba penganten. Wong Kanjeng Nabi ni Daud cuma kati saya kira nasi ngaran. Ono wong lanang wasi bojone wasen-wasenan tak Gusti Allah seneng lu. Sampean kepengen disenengi Gusti Allah. Ya wasen-wasenan ndek jajal. Lho, ngono tok lho disenengi. Ayo Pak Kamim saya jajar, ayo. Wa idza akhadha yada imraati tasaqata dunubu ma min khilali asabi yadaima. Lho, nyekel tangan iku nggarai dosa entek. Lah tangane sapa? Tangane bojone. Lah ngene iki pengantin anyar, tang pengantin lawas, ya ora iso. Teko sawah terus tangane sing wedok dicekel, yo ndi ayun ya diobitno. Tangan kaya geragal ngene kok cekal-cekel. Lho. Saestu wong tracal biyen durung kaya ngene iku ngisinge kan pinggir bengawan. Nggih to? Biyen, Pak aja buka rahasia. Lho biyen ngono kok nang isor barengan aku liwat kene iki bebasin kok. Lah saiki laan bersih laan. Nggih to? Lho ngene iku nang ana pengantin anyar, Mas wetengku selamat-selamat. Oh iya Dek, tak terno Dek. Aja parek-parek Mas ra enak gak lek muwangi iku nek gak penganten anyar ora mungkin. Penganten lawas badok kamu wae. Lah mulane mau ide iku penganten lawas-lawas iku penting. Ngono ya Mas. Dadi khairukum khairukum li ahli. Api-apike wong lanang iku apik nak nggone garwane. Wong lanang iso ketok tampan, wong lanang iso ketok gagah, wong lanang iso ketok wibawa. Iku nek kapan wong lanang sayang nang wong wedok, nggih to, ngerti kebutuhane wong itu. Insyaallah ngoten matur, Mas. Ora suwe-suwe sakno wis kebak kebut ketman. Titane Mas ya iki ya. Nah, saiki sing wedok. Rungokno, Mbak. Aku nyeluk Bu Guru dadi pengantin ini iki ora pas. Anak sekolahnya Bu Guru, kene ya Mbak ya. Dengan Mbak ya. Imam Ghazali ku nek dawuh, "Hei wong lanang, aja ngrabi wong wedok duwe sifat 6." Sampeyan nek kepengin disayang karo wong lanang, aja di sifat 6. Wong wedok iku elek kaya apa nek disenengi wong lanang ayune pol. Ayu kaya apa wong wedok nek ora disenengi wong lanang eleke pol. Saiful Jamil ganteng, Dewi Kresek ayu. Lah kok pegatan sebabe kurang ayu. Isih ana sing luwe ayu. Sak lopo kok dadi elek sebab modal ra senenge. Lopo kok modal ra senenge sebab ana sifat sing garai ora
seneng. Wong iku nek kapan wong wedok iku nek kapan disenengi wong lanang. Masa Allah uwireng ya digunggung-gunggung. Rana wong manis dik kejaba sampean. Padahal manis karo cate salon padha. Dikandani karo sing kancane, bojomu kok kukul tok langit tanpa bintang tidak indah. Sebabe napa, Sa? Seneng, ngoten ora seneng ya. Elek. Wong Krisdayanti prasa kula, wong kene ora ana ayune kaya ngono. Lah kok pegatan karo anang? Sebabe napa? Krisdayanti duwe Rahul. Sapa ya? Sapa muni sering maca iku? Loh. Dadi ngono ya, Dek. Sampean dadi wong wedok sing awayu. Piye carane? Buatlah suami kamu mencintai kamu. Wis. Lah, wong seneng iku biasane teko omongan. Siji. Ana wong lanang nyeluk sing wedok, "Dek, Ifa dalem sinuwun inggih wonten menapa Kakang Mas?" Mbok-mbok. Dhuwit sak-sak iku lho. Metu kabeh. "Dek, Ifa, ah. Napasar, cek napasar cek nadi lapo kok ngurusi?" Ngelus dodo wong lanang. Nomor loro, wong wedok sak tingkah sak laku iku ukur ridane wong lanang. Lah, sifat nem iki gara-gara ira ridane wong lanang. Napa? Siji, anana. Nomor loro, manana. Nomor telu, hanana. Nomor papat, haddaqa. Nomor 5 baroko. Nomor 6 sadako. Ini ki aku yang ngapal no, gitu murah ngapal no. Iki sendawa Imam Ghazali ki. Apa anana niku? Anana iku wong wedok sok ngeluh. Ngeluh iku apa ya bahasa Jawa nih Pak Gunawan? Sambat. Ojo sok sambatan ya Dek ya. Bombak bonduk sak amuk wae lah. Ojo sambat, ojo sok sambatan. Sebab apa? Wa ma kana lil mu'minin wala mu'minatin idza qadallahu wa rasuluhu amran ay yakuna lahumul khiyaratu min amrihi. Nek Gusti Allah wis memutuskan apapun, wong mukmin niku gak kena milih liya-liyane. Kok diterima wae. Bojo loman alhamdulillah. Bojo medhit alhamdulillah. Memang wis aturno sampean lagi diuji karo Gusti. Lho ngono tok wae ora repot-repot. Tunggale tenjane uku duljen, ana wong lanang, masyaallah jahate pol, sing wedok apike pol. Nggih to, disengeni api. Dilokno tambah api. Akhire napa? Sijine dina ngekeki barang diguwak nang sumur. Anggite sing lanang, "Mosok aku kepengin ngelokno bojoku kok ora iso. Apik terus jajal iki." Sing tak wene iki tak buake nang sumur. Sesuk tak takoni katik rono ya iki kesempatanku nganu bojo iki. Akhire sing wetok takoni, "Dik, mabengi sing tak enakno sampean kae ndi?" Piambake langsung maca bismillah karo buka kotak. Bismillahirrahmanirrahim. Saking apike wong wetok, Allah Subhanahu wa taala ngongkon malaikat. Malaikat dalem, "Ya Allah, cepet dijikokno jero sumur, sebol garing lebokno jero." Kotak bareng dicikuk plek, sing lanang langsung ha tobat nang Allah. Sebabe napa? Saking api wong wedok. Ya Dek ya. Temen wis aja sok wadul. Aja sok mengadu. Apa meneh nang ngene bapak, "Pak, kapok gak ilok." Lah bapakmu wis muni ne. Lah iku biyen sapa le milih sapa wis ngono. Aja sok mengadu. Nomor loro, gitu. Manan, nopo. Maknane mengundat-undat, bahasa Indonesia nopo. Mengungkit-ungkit keapianmu nang wong lanang. Biar tahu ngekei duwe, tahu ngekei ngene, tahu ngekei ngene. Ojo pisan-pisan mau ungkit-ungkit no nang wong. Bapak gawani ngene, aku digawek no ngene, aku dikonok no ngene ngene ngene. Sampai nopo ya Mas Doi. Apa meneh kadek wong wedok napa winter gelek duit terus ngomong ngungkit-ngungkit sepeda motor lek nukokno, mobil lek nukokno, omah lek gawe, sampean napa doke bondo apa rene?
Wong lanang langsung perek ngeten iki. Tapi wong wedok sing koyok ngoten niku dilebur kabeh ganjarane karo Gusti. Mulane ojo menang. Ojo tukang undak. Undak. Hanan maknane napa? Ojo dadi wong wedok sing sok membanding-bandingkan. Sampeyan aja adik tertuju lagune Farel. Iku lagu internasional iku. Ya Mbak ya. Aja banding-bandingno wis. Apa wae sing diparingno karo sampean, gak usah kadek mau banding-bandingno. Kadang-kadang ana wong wedok ngoten iku lho. Sampe sing lanang wis di anak telu iki lho iso pegatan. Sebabe napa? Sing wedok sok banding. Halo. Halo. Mbak, kepengin disenengi wong lanang. Ojo banding-bandingno bojomu. Aku guru, Mas. Muridku akeh. Akhire dibandingno kae. Wong lanang sing koyo ngeten iki, urung wayahe metuah niku wis njirap. Aja rumangsa to, Kang, kan. Akhirnya nopo wong lanang ya bisa ngkrik-ngkriken kena paru-paru mati. Aja banding-banding. Allahumma sholli ala Muhammad. Lha iki Imam Ghazali sing dawuh lho ya. Aja dadi wong wedok sing hadako. Apa hadako iku boros. Wong wedok iku daringan. Ya to? Kudu pinter nyimpen. Mbak, cek boros. Saiki ku masa Allah tuku iku ngarepe moto kabeh. Nggih to? Kadang-kadang sing lanang kaget. Loh, Dik, jubahmu kok malah apik online. Wau mumpun kula terangno nek kepengin disenengi wong lanang, sak tindak sak laku kudu golek ridane wong. Nek kapan badhe tumbas udana karo sing lanang. Cak, mengganjenengan dos pundi? Apik dik tapi sepurane durung di dhuwit ya wis leren. Nek iso wong wedok niku pinter memanage keuangan. Dikai wong lanang simpen, sijine dina kok wong lanang butuh mumet gelek utangan sampean lho kok morak marik la opo to Mas? Dik aku iku ateane wah butuh dhuwit. Lah ngono kok ora kandha aku to Mas? Tak jikukno nek rekeningku ono 150 juta. Kira-kira di wong lanang di bojone ini seneng dor. Oh ya pol, orang ngira rambut wis pombo lu terik kabeh meneh. Lho saestu. Lho kadang-kadang ora. Wong wedok ora kanggo-kanggo iku dituku. Wong gonku iku ana. Nggih to. Wong-wonge ora patek sugih, mindringe akeh. Pon duwe, wage duwe, kliwon duwe, setiap ate ana narik mengge. Tiang mriki kula yakin mboten wonten, tiang widang bareng mboten wonten. Wonten. Ya Allah. Sing ora dibutuh-butuhno mboten usah. Sing dibutuhno mawon ayo dituku kandha karo bojone. Aja wong sing dadi wong boros. Wis tak cekak-cekak mawon. Barokah, apa maknane barokah? Wong wedok sing overdosis oleh dandan. Mosok wedak kabeh digawe pon wage kliwon legi paing. Wong ngantenan iki lho. Lagek longgo iku lho, kaca wis ditokno teko tas. Wedak ditokno plek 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 plek. Oh lagek kene yo kono wae ilang nandi. Lho ngeten iki wonten apa mboten? Cek ngono ya, Mbak ya. Sepiak sate. Menek kapan ate turu ya, Mbak ya wedakan sing apik. Terus kira-kira sing lanang teko jamaah sampean tepak wayahe
no omah umpamane sambut marhaban. Terus tangane dicekel-cek, terus dituntun nang mlebu. Masyaallah. Oh kadang-kadang wong wedok ora karo bojone ra dandan nang pasar jam 7 sampai jam 9 lagi budal. Mulai rai, dodo bokong dingiloni kabeh. Aja overdosis lah. Jare Imam Ghazali, ora apik wong koyo ngeten iki ngentekno apa-apa. Apa meneh katik wong lanang nang biasane nasawal, lah bojone overdosis ngene mbok coplok dengkule wong lanang. Ditarik bendino. Jak teman-teman. Tapi biasa ibu guru ngene iki mboten. Kula tingali bu guru, bu guru masyaallah sederhana kabeh. Mbok sebab bayarane sak itik mbok piye aku ora ngerti. Barokah. Sing nomor 6 terakhir. Haddaqah. Apa maknane haddaqah? Haddaqah iku maknane wong wedok sing akeh omongi. Bahasa Inggrise cerewet. Mbak, nek kakunge ngomong sak kecap, sampean kok jawab ya sak kecap wae. Umpamane kakunge iku ngomong rung kecap, sampean sak kecap. Ojo sampe ngluwehi wong lanang. Ngoten. Ojo akeh-akeh omong nuk ngarepe wong. Lho kadang-kadang sampe sing lanang ngomong, "Eh sembah de urusan-urusan kono mbah-mbah, saking akeh omonge sampe ramah." Dai, cerewete amit-amit. Nek sampean kok ketepaan ngono ya, Mas. Tapi mang wis medungani insyaallah boten. Bik menawa ngoten, sampean sabar, Mas. Sebab ana waline Gusti Allah dadi wali gara-gara bojone cerewet. Jenenge sapa Badal Khaban. Badal Khaban iki masyaallah bojone kliwat batas cerewete. Akhirnya nopo piyambake pamit karo bojone, "Dik, aku kepengin uzrah." "Ya nak budal rono, mumet wae nang omah." Akhirnya berangkat, dadake ana guwa nang jero gunung, piyambake mlebet. "Assalamualaikum." Nang jero dadake wis ana wong loro. "Waalaikumsalam." "Duh, kok pun wonten pengunine?" "Nggih, jenengan pun lami ten mriki?" "Pun pinten-pinten puluh tahun." "Duh, jenengan ten mriki niki nek mboten nate medal?" "Mboten." "Lah dahare napa?" "Kula langsung nyuwun dateng Allah." "Ya Allah, nyuwun dahar langsung blek. Nek jenengan kepingin manggon ten mriki kudu gelem urutan jaluk mangan." Mikir piyambake, "Lho, wong aku iki bolak-balik ora tau wiritan, wirit aku ya oleh omengan bojo tok no atine." Akhirnya napa? "Ya wis, gak apa-apa aku pokoknya nuk kene, kepengin nyenengno awake cek oleh omengan bojone." Akhirnya sesuk gilirane sitoke. Sesuk gilirane sitoke. Bareng wayahe iki piyambake mau mikir, "Sesuk nek aku njaluk nang Gusti Allah iku piye?" Akhirnya langsung, "Ayo nang njaluk." "Nggih, kene sik." "Ayo to. Kene sik, wetengku sik warek." "Wis kegeingi ra mangan kok sik warek wae." "Ayo nang njaluk." Akhirnya langsung, "Ya Allah, kula nyuwun dateng jenengan napa sing disuwun tiyang kali niki." Brek rong talam. Kaget wong loro. "Kula niki ten mriki pun suwe munajat, angger njaluk kek isak talam, sampean kok brek rong talam iku. Sing mok gawe njaluk apa?" "Aku takok sampean njaluk iku lho gawe apa?" "Ngene lho, aku iki njaluk nang Gusti Allah kok digawe sebab aku wasilah lantaran waline Allah jenenge Badal Khaban. Badal Khaban iki diangkat karo Gusti Allah dadi wali, mesuwur ten wali-waline Allah sebab bojone cerewet." Dek no atine, "Lho, ikulah jengenku, ikulah aku. Wong aku no omah dadi wali lah apa kok rene barang. Domeng bojo ya wis melayu mulai. Dadake no dalan kepethuk bojone. Lho, kok wis mulai meneh? Dek, mosok cerewet kok iso terus-terus no. Aku lho jare wong-wong wis dadi wali, iku gara-gara aku sampean tak uji cerewet, sebabe sampean cek sabar, sabar diangkat karo Allah. Aku iki ya wali." Dadi bojone nguji. Mulane nek bojomu sing wis cerewet anggepen wae nguji nang sampean. Ya. Nah, tapi yang ngono ya, Dik ya. Aja cerewet. Cerewet. Pun. Hunna libasul lakum wa antum libasul lahunna. Wong lanang pakaiane wong wedok pakaiane wong lanang. Pakaian siji pung tine nutupi cacat, sampean iso nutupi cacate wong wedok iso nutupi cacate wong lanang ya. Iso nutupi mertua, iso nutupi
mertua mereka ya. Kira-kira kok ana anake aja dik digawenang widang ya. Nek tepak nek widang ya Mbak ya. Mari teko siman nek widang ora ada-ada mulai rene ana eleke kono aja dik mung gawenang tracal buwak nek mbawan. Nek takoni wong tuamu piye mertuamu sae. Akhire mertua kene seneng karo bisan kono. Nek apamu udana eleke akhire ra seneng nduk namu liya ra dadi rapopo wong mertua kok kaya ngono. Mulane sing apik-apik. Pakaian fungsine mantesi awak ajine raga sangka busana. Wong pantes sebab pakaian. Ah mulane sampean dadi wong sing mantesi wong wedok iso mantesi wong lanang, eleke wong lanang wong wedok gitu. Umpamane kok sampean selingkuh ketangkap sing wedok sing sukan mlebu sekolah lho ora wani. Sebab elek, ngoten lho. Wong lanang elek, wong wedok kidut. Wong wedok elek, wong lanang kidut. Mulane iso saling menghiasi satu dengan yang lain garwa saigare nyawa. Rabbana ablana min azwajina wa dzurriyyatina qurrata a'yun waj'alna lil muttaqina imama. Al-Fatihah. A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Ar-Rahmanir Rahim. Maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdinash shiratal mustaqim. Shiratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Amin. Bismillahirrahmanirrahim. Hamdan yuafi ni'amahu wa yukafi mazidah. Ya Rabbana wa lakal hamdu kama yanbaghi li jalalik wa 'azimi sultanik. Wassalatu wassalamu 'ala sayyidina Muhammadin walhamdulillahi rabbil alamin. Allahumma fir lana dhunubana wa li walidina wa li masyayikhina wa li ustadina wa li muallimina wa li jama'atana. Allahumma ya Allah ya Allah ya Allah ija'al nikahahuma nikahan mubarakah nikahan nafi'ah fid dini wa dunya wal akhirah. Barakallahu lahuma wa baraka alayhima wa jama'a bainahuma fi khair. Barakallahu lahuma wa baraka alayhima wa jama'a bainahuma fi khair. Barakallahu lahuma wa baraka alayhima wa jama'a bainahuma fi khair. Rabbana hab lana min azwajina wa dhurriyyatina qurrata a'yun waj'alna lil muttaqina imama. Rabbana atina fid dunya hasanah wa fil akhirati hasanah wa qina adhaban nar. Wa sallallahu ala sayyidina Muhammadin walhamdulillahi rabbil alamin. Bi barakatil Fatihah. Bismillahirrahmanirrahim. Ar-Rahmanirrahim. Wonten kirang langkungipun yunak nggih pangapunten ingkang sak kata-kataipun wallahul muwaffiq ila aqwamit thoriq. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.